Allah sesembahanku rintan lan dalu mong limang waktu kanggo mrasa mungkar lan nafsu Allah sesembahanku rintan lan dalu. Sekali lagi Mas Bambang. Yuk. Kanggo mrasa sembahanku rintan lan dalu mong limang waktu kanggo mrasta mungkar lan nafsu. Nduk, Limbuk, awake dhewe uga ngaturake panuwun terima kasih yang sangat banyak dumateng Ibu Sumiati sekeluarga. Oh nggih, mau wis maringi Astabrata jajan sak mobil, Mak. Wah, luar biasa. Iki Ibu Sumiati sekeluarga adoh-adoh saking Blitar. Oh, saka Blitar adoh kono ya, Mak. Heeh, rene mung gawake ya to jajan-jajan semono oke. Nggih, matur nuwun lemah teles Gusti Allah ingkang paring piwales. Amin, muga-muga rezekine ya lancar. Amin, amin, amin. Pinaringan sehat lan panjang umur. Amin. Supaya iso ngestreni awake dhewe wong loro ya, Mak. Amin ya robbal alamin ya, Nduk. Nduk. Lanjut ya piye, Mak? Iki sing dianti-anti kudu wis dadi bukti ya kuwi awake dhewe menghibur pada malam hari ini dalam sajian wayang virtual ya ora dhewean. Oh ngono, Mak. Awake dhewe ya ngajak para kadang bintang tamu supaya ngregengake swasana ing bengi iki. Iya, Mak. Sik, Mak, aku takon. Piye? Sadurunge ngunggahne kancane awake dhewe. Betul. Iki kok cangik limbukan, mongko virtuali jarang cangik limbukan. Iki engko apa sewengi, Mak? Lho, gumantung sing nanggap. Heeh. Sewengi ora sewengi permintaane Bu Siti Desi sing penting ana limbukan lan goro-gorone. Wah, cocok kuwi. Cocok. Wis pokoke sewengi ora sewengi sembarang ning penting ana limbukan karo goro-gorone. Nek iso bar gara-gara tancep koyon. Setuju ora? Setuju ndiase. Iki ketoke bar cangik ya terus metu petrokno apik. Apik engko. Yo monggo, Mak, piye kono? Iki Mas Yuda Bakia. Oh iya, Kang monggo. Mijil saka Ngawi. Heeh. Lan Mas Andi TB Kang Mijil saka Tuban. Oke, ya. Kon menghibur masyarakat ning kene.
Ya. Sing lumantar rawuh langsung dan lumantar YouTube Asta Brata Media. Oke, Oke, ya. ayo wayang minangka dadi kabudayan uga siar agama Islam. Heeh. Monggo Mas Yuda kula aturi minggah wonten ing pepanggungan ya ta. NKRI harga mati, sholawat sampai mati, tobat sebelum mati. Monggo. Monggo Mas Yuda. Ayo musiknya Ya diiringi apa ngono lho. Mas Tris. Oh. Wah. uripmu selamat dunia akhiratmu. Gusti Allah wae selawat selawat ayo selawat wong malaikat wae selawat
kepingin sehat, ayo selawat. Kepingin nikmat, ayo selawat. Kepingin syafaat, ayo selawat. Selawat, ayo selawat. Wong Gusti Allah wae selawat. Selawat, ayo selawat. Wong malaikat wae selawat. NKRI harga mati selawat sampai mati. Bertaubat sebelum mati. NKRI harga mati selawat sampai mati. Taubat sebelum mati. Allahumma sholli ala Muhammad. Wa sholli. Alhamdulillah gayeng. Alhamdulillah Jan. Alhamdulillah. Gayeng regang dalu punika Astabrata luar biasa. Nggih, memang astagfirullah itu luar biasa memang. Astabrata Mas. Astabrata. Luar biasa. Mas Akbar karo Mas Badar ki piyayine ya pirsa. Sapa to dagelane? Cak Yuda kuwi terkenal sebagai dagelan Pondok Republik Indonesia. Wah. Rungane mulane munggah selawatan lho. Asma kinarya japa? Akbar. Akbar ki saka tembung gedhe, gedhe derajate dadi dalang kondang misuwur sak Jawa Timur, sak Nuswantara lan sak donya. Akbar. Amin. Mas Badar apa? Badar ki saka tembung al badru tegese bulan purnama sumunar cahyane nerangi semua kegelapan di muka bumi ini. Ya kuwi Mas Badar. Rungokno, Astabrata rungokno. Mas itu dalam nek Mas Badar nerangi nggih. nerangi apa metengi? gak mesti, kadang ya nerangi, kadang ya metengi. Oh iya. Turunane PLN deh. Oh iya. Tapi pan positif nggih Mas Yuda nggih. Positif. Akbar Badar. Akbar gede Badar wulan purnama dagelane Yuda. Yu kuwi Rahayuda, kuwi Widodo. Rahayu kalis ing sambikala Widodo ora ana apa-apa. Bapake dalange jenenge Pak Mubarok. Panjenenganipun Pak Borak. Pak Barok. Mubarak. Oh alah, Mubarak kuwi jenang kudus. Kok jenang kudus? Mubarak kuwi tegese barokah. Barokah kuwi ziyadatul khair, bertambahnya kebaikan. Amin. Kuwi Pak Barokah. Dagelane TB. T kuwi telek, B bebek. Ora ana jeneng Islame. Oh TB ora Islam blas. Yuda Prasetyo. Umpama dadi dalang hebat Ki Dalang Yuda Prasetyo. Ki Dalang Akbar Siswa Carita lho. Enak. Ki Badar Lebda Irama lho. Enak. Lah kowe apa? TB sapa kowe? Ki TB Sepiarto. Tapi ora, mulane ra tau entuk job wong Sepiarto. Sepiarto mergo corona. Penting kan gurune ngono lho. Ya ora sembarang kok iso luar biasa. Luar biasa. Tahun baru pada 2022 ini betul beda dengan 2021. Bedane Mas Yuda. Biasanya nek tahun baru mesti udan. Mesti Jawa, mesti banjir dan lain sebagainya. Tapi malam hari ini terang benderang, berarti Gusti Allah ngridhoi Kanjeng Nabi syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Awake dhewe iki Dungaren tahun baru wingi kok ya ora udan. lho ora udan. Aku nek perkara udan iki jane ra piye-piye Mas. Ning siji jalukanku. Apa? Aja nganti ana bledek apa gluduk Petir. Kok iso karo bledek karo gluduk kok kowe traumai sebabnya apa? Trauma waktu aku dilahirke mbokku ana ing alam Marco Polo kuwi. Marcopodo. Ora Marco Polo. Dunia Marcopodo. Nah, pas aku ana nggone weteng Nawa Candra Dasamuka Dasari Nawa Candra Sedasa Ari. Dasamuka ya Dasari. Sangang wulan 10 desa kuwi ning 10 dina. Kleru terus kowe nek ping 6 tanggapan ngene iki lho kok iso. Ya kuwi kan nyuwun sewu anu Mas Akbar. Pripun? Tak critakne sejarah. Pripun. Zaman semono iku rong ana bidan, rong ana
Rumah sakit, ora ana. puskesmas, Aduh, eneke dukun bayi. heeh. Lah mbok kan ben pengen cepet akhirnya ngerabas liwat sawah. Lah kok udan riwis-riwis. Wes. Ning tengah sawah lha kono Nggih. bledek. Cahir. Heeh. Mbokku semaput pelek, aku metu separo. Serut. Aku ning kono karo tingak, tinguk, tingak. Jan koyo Dalam keadaan bayi ngono kuwi. tenang jan koyo nyambik kuwi aku wis. Tingak, tinguk, tingak. Tinguk. Lah aku ana bledek biyanter. Cahir. Kowe kaget mencolot metu paling. Ora. Aku wedi terus mlebu neh serut. Dadi genep bledek ping 10. Iku mbokku jahitan 200, Mas. Kok iso lho? Lah perkara mlebu metu. Cengengesan iki suwane nggone Pak Barok kok iso. Lah ya ning gone Pak Jenang Kudus iku. Iki kajate Mas Yudo Nggih. adalah persembahan disponsori oleh Ibu Cynthia Jasi Ibu Cynthia Jasi. yang punya rumah makan Lumintu. Wis pun tepang Hebat. kula. Loh. Yang punya rumah makan Lumintu Ibu Yamet Kudasi iku Pak. Ibu Cynthia Jasi. Yamet Kudasi. Ibu Cynthia Jasi kuwi sing pemilik rumah makan utawa depot Lumintu. Oh, rumah saku tuh Bu Yamet sing tok ngene TikTok kuwi. Yamet Kudasi kuwi. Dudu iku. Mulane panjenengane ngenekne ngene iki tegese wujud rasa syukur. Lak ngoten to Mas Betul, Akbar? betul. Nggih, loro. Rasa syukur la in sakartum la azidanakum wala in kafartum inna adzabi lasadid. Pucet, Pas TB pucet. Pucet. Kupenge terus abang raine mingkup. Ah. Lho. Mesti aku anggere maca Arab, dingkluk kowe. Sadaqallahul azim. Alah lah. Kok sedekahullah lho. Sapa gedhekke rasa syukur ditambah nikmate, sapa sing kufur ora gelem mensyukuri nikmate Gusti bakal nampa adab sing pedih. Ah. Wong syukur ki ora mung cukup diucapke tapi dincepne ning jerone ati, ditindakke kanthi pakarti. Lho, bengi iki contone wayang kulit. Sedekah rasa nyenengne wong akeh, sing gelem sedekah mesti mlebu swarga. Amin. Kok iso, Mas? Lho iya ta? Kulu makropin sodakotin gawe senenge wong akeh sodako. Sodako. Ngapa? Kaken jenang kuwi. Dadi wong niku nek Kakek gelem Jenang Kudus. sedekah kuwi mesti mlebu swarga. Ya. Oh. Ah. Napa to, Mas? Lho jenenge wong ya ora ngerti lagi belajar agama nggih to. Ah iya, Mbak heeh. Cange kali Mbak Limbu. Wis apa ngerti nek aku sering ngrungokno awakmu ngene iki ceramah kan ya iso pinter pancen lain sar. Alah. Gawe senenge wong akeh swarga. Ah. Contone Mas Akbar. Ah. Ndalang nyenengne wong akeh iki mesti mlebu swarga. Heeh. Sinden yoga gawe senenge wong akeh mesti mlebu swarga. Swarga. Apa wae gawe senenge wong akeh mesti mlebu swarga. Gawe senenge wong akeh swarga. Ah. Contone Mas Akbar. Ah. Ndalang nyenengne wong akeh iki mesti mlebu swarga. Heeh. Sinden yoga gawe senenge wong akeh mesti mlebu swarga. Swarga. Apa wae gawe senenge wong akeh mesti mlebu swarga. Kuwi rumus. Rungokno kupingmu. Rumus, Mas TB. Dadi apa wae gawe senenge wong akeh mesti Swarga. Swarga. Rumus itu. kowe krungu malaikat lambemu ditapuk ora iso balik kowe. Kok iso ki lho? Kok senengane gawe peraturan dhewe. Lah iki fakta lho. Fakta. Iki dalil lho. Ah. Valid lho ki dalile. Sahih iki. Dalil akli maupun nakli. Heeh. Wah, kuwi lho. Rungokno kupingmu. Kuwi lho, dalan lili-lili ngono iki sing apal Nyenengne kae. wong akeh mesti mlebu swarga. Ah. Ya durung karuan to, Mas. Kok iso durung karuan? Durung karuan wong nyenengke wong akeh iki mesti mlebu swarga durung karuan. Kok iso? Sampeyan ngerti cawe wedok sing nggone guyangan. Kok iso tekan guyangan? Lah kuwi kan gawe senenge wong lanang akeh. Gek murah 200.000 rong dina ora wengi sak pijete. Wis, jajal kowe mlebu swarga apa ora kuwi? Lah kowe mbok padakne kono, kowe aja dolan turut kono. Kae ngono nggone wong nakal.
Guyangan nggone wong nakal-nakal. Lho, iya kuwi. Kok kono nggone wong gaul, wong grapyak. Lho. Kono kok nggone wong Ramah. ramah. Kok iso kae nggone wong wedok nakal-nakal. Aja dolan rono kowe. Aku lagi lewat di sapa? Piye? Mas, Tanjung Perak kapale kobong. Piye, Monggo pinarak kamare kosong. Bales to. Tak balesi to. Piye? Tuku duku katutan rokok. Apa kuwi? Mangke kula mriku kalih Pak Mubarok. Lambemu lho. Asmane Mubarok barokah iso sobat turut guyangan iki rumangsamu. Sapa ngerti golek jenang? Golek jenang terus mlebu metu. Rumangsamu Kono kok iku gone wong ramah, oso gone wong nakal ya kae. sing tengah iku ramah kabeh Mas ning kono kuwi. Kok iso? Lah nek sing pojok, kae gone pojok buyangan kuwi. Heh. Aja rono. Nyapa? Angker, wingit. Kok iso? Kula nate liwat kula diwedeni kuntilanak. Nek medeni piye, Mas? Lah kok aku liwat ke pojokan. Dideni kuntilanak. Heeh, ning pojokan kuwi, Mas. Heh. Nek guyangan ya piye? Heeh, ning guyangan terus, nang pojok lah kok diwedeni swara cah wedok. Piye? Oh. Eh. Oh. Kaya gak kuntilanak iki. Kayane kaya dudu kuntilanak to nek. Kuntilanak. Suarane lho piye? Aku lagi Peteng- liwat. peteng kuwi. Peteng lah kok ngarepe pojok kuwi. Ya nek cedhak kamar sing anu kae. Heeh. Piye? Lah kok oh, aku sepupu iki. Oh. Oke, sik to. Kae Piye to, Mas Do? sik kae dudu kuntilanak. Apa? Kae ngono wong nyuluh kodhok. Ngawur ae kok Lah kuntilanak. kok aku metu kono lah kok tibane wah ketok koncoku. Sapa? Lah kok Pak Mubarok ya metu kok kono. Cengengesan iki. Iki dene putrane Mas Badar karo Mas Akbar kowe menjatuhkan harga dirine Pak Mubarok kowe. Ora Mubarok iki. Pak Mubarok sapa? Sing B iki lah sing A. Rumangsamu kok iso suwane nganjuk iki paling tidak nganjuk iki nggone budaya lho. Budaya. Nggone piyayi luhur, piyayi utama. Ah. Mulane kuwi salam hormat, salam takdim, sungkem bekti kula kagem para bini sepuh, dalang seniman ingkang kepareng rawuh dalu punika ugi ingkang mirsani lumantar hasta brata. Ya. Ngono. Iki sakliyane saking senior pepadi Nganjuk Nggih, pepadi uga wonten. ada Mas Yudo. Napa? Saking Les Bumi PCNU Kabupaten Nganjuk. Oh, Pak Lukman, Ya. Gus Lukman, Ah. Les Bumi. Ah, Kowe ora ngerti pimpinane. Les Bumi, Ora romo ngerti. Les Karbit kowe. Las iku las. Wong kok Les iso. bumi apa, Mas? Les Bumi ki lembaga seni budaya muslimin Indonesia di bawah Nahdlatul Ulama Gak NU. Ra mudeng kowe. Ah. Wong agamamu reyok. Kowe kok kenya agamaku kowe? Lah, Omahmu ngawi kok sombong. Lah Mas omahku ngawi omahmu ndi? Tuban, Mas, Bumi Wali. Tuban. Bumi Wali. Percaya aku Tuban ki bumi wali. Kowe ngerti Masjid Agung? Heeh. Masjid Agung Tuban karep Iya, iya, iya. alun-alun. Heeh. Tambire aku, Mas. Ojo macem-macem kowe. Apane kuwi apane? Masjid Agung Tuban iki lho. Tambire aku. Tambir sing piye? Lah ngono jare cah pondok. Sing ngurusi masjid iki lho. Kae jenenge takmir. Takmir tambir. Takmir. Ya kowe lah dhek tambir. Lah nuwun sewu lho Mas. Pripun, Mas Mas Akbar. Iqbal? Wong dadi santri ki kowe ki gak duwe potongan belas kowe kuwi. Lah Mas Akbar karo Mas Badar dadi dalang kan hebat. Gawe blangkon, beskapan, jarian, identitas seorang dalang. Demes. Sinden, Ah. gelungan, kebaya, jarian, ketok gandes, ketok luwes, ketok demes sebagai seorang sinden utawa waranggono. Ah. Lah kowe santri lho, ciri khasmu apa? Identitasmu apa? Aja ngenyek, Mas. Nyuwun sewu Mas Akbar, Mas. Piye? Badar. Apa? Ambek aku koyo ngene iki, ben wong ngertine aku santri. Tak kei identitas, Mas. Identitasnya? Dodo kuwi tak tato masjid Edan. beserta imam Saking fanatike Mas Yudo. Fanatik. Ya Allah, ya Allah. masjid beserta imam makmun dan jamaahnya tak tato kabeh ning kene. komplit. Dane wong ngeretep. Masa ya masjid tok? Piye to weteng? Lho, tak tato beduk. Wah. Santri, Mas. Wetengmu mbok tato Beduk. apa ya iso muni? Yo iso to. Lah tabuhe. Lah iki ngisore. Masuk.
Tabuh urung ditato kok kok takon. Tabuh mbutel kok. Mulane kenapa kok Tuban kuwi diarani Bumi Wali? Wis pas. Kok iso? Mergo Tuban kuwi plat nomere kuwi S. Plat nomere Tuban S kok iso S? Mergo ning kono iku ana makame Sunan. Mulane plat nomere S Sunan Bonang dimakamno ning kono. Iya. Sunandar, Sunandir, Sunanto. Alah iki lho apa kok iso? Sunan. Nek Tuban Plate S sebab ning kono ana makame Sunan. lah Surabaya kok L. Mergo ning kono ku cedhak laut. Tanjung Perak tepi laut. Manggone ning Surabaya. Mulane plat nomere L. Lah Nganjuk kok AG. Mergo ning kono ada guyangan. Ngono lho. Jadi nek ora ana guyangan gak mungkin plate AG. Oh, dadi AG kuwi saka tembung Ada guyangan. lah Jakarta kok B. Mergo ning kono daerah banjir. Oh iya. Sering banjir mulane ngarep dikei B. Lah saiki Ponorogo kok AE. Oh, lah kono kan daerah Warok, Mas. Reok. Lah Riau kok AE lho. Lho, reok nek senggak iku piye? Piye? AE. Ora tau kok BC Ora tahu ya. Oh iya. Sejarah kuwi ngono mulane sampean dadi wong Islam ku nyuwun sewu agamane sampean apa? Loh Islam, Dek. Islam. Mas Badar. Islam. Mas jenenge wis Badarudin. Iya Islam to kok. Badar kok iso Badaruddin. Mboten Ademudin nggih. Ora kudu. Mas Yudo. Agamamu? Muhammad Yudo Ali bin Sokep. Oh. Lho, Sokep aku jenengku. Mas Awi lho. Yudo ki les bumi ngawi. Les bumi. Aku les bumi nganjuk jelas Iya. Islam. Islam. Aku ning omah celuanku Pak Sokep. Ngono kok. Piye tok kowe iki? Piye? Kok nekoni Islam apa? Piye? Dagelan lo jenenge Kep Sokep. Ora mung. Dagelan lo jenenge Sokep kok. Maksudnya nek pas ning ngisor panggung Agamane apa, Mas? Islam Sing mbok sembah sapa? Gusti Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang Maha Esa, Maha Rahman, Maha Rahim, Maha Pangapura dan Maha segala maha. Ya. Percaya bahwa Gusti Allah iku ana ya? Ya percaya toh? Saiki- Iman, orang beriman harus percaya. Lan aku tak takon. Oke, Sitok wae pertanyaanku. siap. Gusti Allah kuwi manggone ning ndi? Ya Allah. Ya Allah, ngene iki lho. Nguyai segoro nglabur langit Sing tanpa pokok para kiai. Para kiai sing para rawuh. kiai alim ulama para Alim santri. ulama. Pertanyaanmu cetek. Cetek pertanyaanmu. Tek. Kok iso cetek aku meng takon. kok. Jawaban dhisik Mas Yudo. Sing mbok sembah sapa? Gusti Allah, Percaya ana Gusti Allah? percaya toh wong beriman kok. Tak takoni. Gusti Allah kuwi manggone ning ndi? Oh. Ngece. Deder ilmuku. Les bumi ngawi. Les Dek. bumi terima mbok padane Gusti Allah manggone nanti qalbu mukmin baitullah. Heeh. Di dalam hati yang suci di situ tempatnya Allah. Ati kang resik, ati kang suci, atine wong mukmin kuwi panggonane Gusti Allah. Bungokno. Lho aku. Pucuk jelas bener Nggih, harga diriku jatuh nek nanti gak iso jawab. Sokep nek ngomong. Sampai juwi pas mali. Piye bener apa ora? Bener ora qalbu mukmin baitullah. Manggone ning Ning ati kang suci, ati kang resik. dadi Gusti Allah manggone ning Papan dununge Gusti Allah ning ati kang resik. ning gone ati. Iya. Saiki ana peso, dodomu tak bleh jret. Ketok atimu. Ning kono ana Gusti Allah ora? Durung karuan. Oh iya. Oh, aku ngerti jawabane. Ngerti. Napa, Mas? Pertanyaannya apa mau? Gusti Allah manggone ning ndi? Ana dalil liyane. Nggih. Ar-Rahman ala arsis tawa. Gusti Allah ki ning langit sapitu. Lah, Sidratul Muntaha, Lah, langit sapitu. langit sapitu. Kemeruh sampean. Loh, iki dalil. Loh, Sampeyan dalil. kok ngerti kok ngomong langit sapitu? Quran sunnah. Dek. Lah betul. Sik to sampean sab siji rong tau rono kok ngomong sapitu. Wong ning sab siji rong tau lho. Sik, aja ngate kalah, Mas. Heeh. Gusti Allah ki manggone cedhak karo urat nadi. Nah, Kuwi iki lho, bener. Gusti Allah, rungokno kupingmu. B, telek bebek. Kowe menjatuhkan harga diri kowe. Sik, Gusti Allah panggone ning Dekat dengan urat nadi. saiki ngomong urat nadimu kena peso jret. Dadi Gusti Allah melok mati lho. Ilmumu iku gak mencantumkan identitasmu, Kip, Sokip. Sik. Rada kalah. Sampeyan iso gelar Kudu iso nggulung, Iso buka kudu iso nutup. kediri kutane. Sing dadi bukti lan nyatane. Kebo sapi sing digugu. Keluwane Nek menungso entute. omongane. Ngomong karo kentut. Saiki ada pertanyaan Pasti ada jawaban. tidak menyinggung Perasaan orang lain. siap
Gusti Allah manggone ning ndi? Iki mumpung di live streaming, jadi ini bukan penistaan agama, orang lecehno agama. Betul, betul. Jawaban, Iki jawaban. ilmu tambahan gawe santri-santri sing Iki anyar tapi anyar. masuk logika ya. Masuk logika. piye, Boten piye? pelecehan. Dalil nakli dan aklinya mencukupi ya. Betul. Iya, Iki iya. aku lagi ngerti saka maratuwaku. Ya ampun maratuamu. Lak ngomongi kowe. Nek Gusti Allah manggone ndi ku diomongi maratuwaku. Maratuwa nggo literasi lho. Ngerti pengen ngerti ora? Ning Gusti ndi? Allah manggone ning ndi? Gusti Allah manggone ning ndi? Ning dhuwur lemari. Lho, ya ampun, ya ampun. Ngene iki jenenge kan mengada-ada Mas. Piye Yudo. kowe? Mengada-ada. Gusti Allah Nek- manggone ning dhuwur lemari. Ngono Kok iso ki lho? Kok iso jelas tidak nyambung Mas TB. Ini lho Mas, wingi maratuwa kuwi arep budal kenduren bancaan slametan. Heeh. Kuwi kan nggih busana koko. Heeh. Goleki kopiah ora eneng. Heeh. Digolek ning nggone kamar tidur. Wah, ora eneng. Ruang tamu. Ruang tamu Ora ora eneng. eneng. Ning pawon Ora enek. Ora eneng. Lah kok ngingeti lemari. Heeh. Ya Allah, tibane manggone ning kene. Kuwi lho Mas. Sik to. Mulon Apa? nek salate Ya, do madhep angel. lemari mulane. Iki penjelasane angel lho ki dicerna sik balenono to. Baleni, baleni. Gusti Allah manggone ning ndi? Ning dhuwur lemari. Kuwi jarene sapa? Maratuwaku Kok iso? wingi maratuwaku kan arep budal slametan. Kendurenan. Kenduren kan nggih busana muslim. Heeh. Goleki kopiah ra eneng, songkoke ra eneng. Heeh. Bareng digoleki ning nggone kamar tidur. Ora eneng. Ora eneng. Pawon Ora eneng. Ruang tamu Ora eneng. Kan bingung. Bingung. Lah kok ngingeti lemari. Heeh. Ya Allah, tibane manggone ning kene. Lah aku krungu. Dadi Gusti Allah kuwi manggone ning dhuwur lemari. Mas Yudo iki jare sing Ora jane tukang son Iya. nek kabel lecet ora ya? Bagi apa? Kowe nyetrum cangkemmu lho. Wong kok nak aduh Gusti yo ampun nuwun ngapura Gusti. Ya Allah. Ngene lho Mas tak jelasne. Maksude maratuwamu iki kok ora Gusti Allah medingkring ning dhuwur lemari ngono ora. Maksude Gus anu ki maksude kopiahe ki lho sing ning dhuwur lemari karepe maratuwanem. Ya ampun, ya ampun. Jelasno Mas. Maratuwaku iku ora ngomong ya kopiah tibane manggone kene. Ora ngomong ngono. Ngomongnya ya Allah tibane manggone ning kene. Kuwi lho diomongi kok. Dadi ora muni ya kopiah ora maratuwamu jek urip. Yo isih. Tulung idonono ya nek urip. Yo aja lho. Tanya apa? Lah nek tak idoni engko nek wangi mutung ora gelem goleki Gusti Allah manggone ning ndi. Lah aku ora ngerti. Oh cengengesan. Wong bedhekan ki mbaya sing logika. Ah. Wong iki para kawula muda, para nom-noman akademisi, Ah. ilmunya hebat. Kok Iki bedhekan iki kuliah kabeh lho Mas Yudo. kuliah. Lah kowe ro sing gendar iki. Iki Ah. kuliah ki semester 20. Wah, kowe. Semester 20 ini ning gone kampus ya Allah. Semester Arep dadi TU. Masih kaya tuku kain nek omahe. Aku kurang sopan piye saiki Mas? Lagi mlebu ngucapne sing kaya sepuh-sepuh wilujeng dalu. Sing gawe nom-noman selamat pagi. Jal saiki kowe ngucapno gawe ketua les bumi Nganggo apa? basa Arab. Lah aku yo assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Basa sik iso ngaji ora? Lho ngaji aku bahasa Arab ku Lah iki lho. katam. Arab ya aku Dagelan katam. pondok lho, dagelan pondok. Aku Sirahe basa Arabe apa? Raksun. Nah. Ngakno kupingmu. Raksun. Mripat. Ainun. Lah kuwi lho. Dene yo iso lho. Iso. Iso toh. Pondok kok. Saiki nek selamat Tafadol. Lah, Silahkan. Silahkan. Tafadol. toyib baik. Toyib, bagus, Bagus. baik. Ah. Toyib. Innallaha Syukron. ma'asabirin, innallaha ma'asabirin. Innallaha ma'asabirin. Kuwi Wong sabar kasih Syukron, Gusti Allah. Syukron, terima kasih. Terima kasih. Syukron iku ora dalang to? Hei! Bahasa Arabe syukron kuwi terima kasih. Terima kasih. Lah ya mau nek sirah apa? Raksun. Mripat. Ainun. Selamat pagi. Oh, gak eruh aku. Gue ngeruh aku nek selamat pagi, dereng ngertas Oke, kula. oke. Selamat pagi. Ngono kok Afadol. Yo kan Mas Yudo pas pelajaran kuwi gak Pas angkat, pas selamat pagi wi aku pas julang kuwi aku keturon. Nah, Dadi rapal. Wah, padu ora iso ngomong gawe keturon. Lah nek kepala, Roksun, mata. Ainun, Lah nek selamat pagi, Bakto subuh. selamat
pagi bakdo bakdo. Ora kok bakdo subuh keliru, tapi bakdo subuh. nek selamat pagi. Selamat Nek pagi. selamat siang. Bakdo duhur. Selamat malam aku roh berarti. Apa? Bakdo isak. Cengengesan kok bakdo bakdo. Afadol sukron karo apa Mubarok. Kok sing diapal Mubarok. Bangsane. Wong bedhekane sing ilmiah. Ah. Kowe kok kejabjan ilmiah. Lah ke mangsamu ke pinter ngono piye? Lho, Mas yang ngene lho, Mas Badar iki S1. S2 Mas. S2 Dik. S2 kula S1. Mas Akbar Ah. S1, Mas Badar S2. Aku elek-elek ya S1. Ah. Oh, ora kok wong pinter iku bukan didasarkan oleh gelar. Ya. Lah tapi oleh IQ. memang AQ nek gak salah sak gelas 500. Kuwi AQ tolololelelot AQ kuwi lho. Aku wae ngono. IQ iku sing kuwi lho. Melok grup pangunci lho. Apa kuwi? Paguyuban ngunjuk IQ lho. Piye bedaan apa jajal? Kewan, ngerti kewan? Ya roh to aku. Kewan. Kewan itu termasuk ilmu biologi. Ah. Kewan apa sing buntute 5? Ora enek iki ngawur pertanyaane. Pertanyaane gak masuk akal. Masuk akal. Gak logika Gak iki. logika. Kewan ora enek. Mubengo jagat ora enek. Ora Jagat enek. tepung gelang masya to dibelah dadi 5. Ora enek kewan kok buntute 5. Kuwi ora enek. Gak masuk, Ora gak enek. masuk akal. Paling pol loro. Buntut ya siji, Ngono kok loro. kaken ngomong S1, S2. Loh, akademis, Kenyataane Ora akademis wong ora Ora enek enek. buntut 5 kuwi. Ora nalar kuwi, Ora nalar we. Paling pol loro. Loro. Itu mah cabang. Heeh. ngene ya tole alah karo Badar. Sinau dhisik. Sadurunge mungsuh bapa. Bapa apa? Bapa. Bar gowo. Kuwi tulung ilmiahnya, Mas. Hah, Kewan buntute 5 kuwi ana. ora enek, Mas. Ana. Ora enek. Ana. Kewan buntute 5 apa? Wedhus. Ah. Lah kok iso wedhus lho? Wedhus nomere pira? 35. Kepalane, buntute. 5. Lah, wis. S1 itu bukan Bener. jaminan lho. Bener, TB bener, TB bener. Iki jenenge pekat penyakit masyarakat Mas Yudo. Wis salah mungguing pemerintah, dosa mungguing agama. Ah. Kewan buntute 5 mah apa? Wedhus. Kok iso? Wedhus nomor togele pira? 35. Kepalane, Telu buntute. 5. Oh iya bener masuk akal. Ngepul kok mbak lawan to, Mas. Dan S2 R1 ki apa? Nek apa 35? Wedhus. Nek 32. Ula. 23 kethek 02 Bekecot. selikur. Wiyangan. Hafal 47. Banci to, Mas? Kowe kok hafal? Apal aku biyen bandar kok ngono. Pak polisi. Bangsa kok iso. Cengengesan kowe. Niki sing baku mengucapkan muga-muga Bu Tia Dasi. Sintia Dasi Ya. asmane rumah makane wae Lumintu. Hmm. 3 suku kata Lumintu. Wah, Lu. edan. luar dalam ruangannya akan selalu dijaga kenyamanannya karena rumah makan Lumintu bukan hanya mengutamakan Kok duwowo rasa meno tapi singkatane juga kok. kenyamanan. Oh iya iya. Jatuh. Hebat. Lu kuwi lagi lu. Luar dalam itu nyaman. Iya. Tempatnya api. Min. Minta apa saja akan selalu dilayani karena Anda senang, kami pun ikut senang. Kepuasan pelanggan lebih diutamakan. Betul, karena Lumintu mengatasi masalah tanpa masalah. Gadean. Pegadean Lu we. min terakhir Tu Ah. kuwi turahan. Wow. Turahane berarti insya Allah barokah gawe nanggap wayang karo dagelan.